kok wira-wiri kok dipedot-pedot pacarmu wae. Kok mudeng ya, Len? Aku bar dipedhot ke pacarku ki. Loh, ya mudeng. Baru kamu kaya kloso dilempet ae. Kaya mudeng-mudeng wae kloso dilempet iki kaya apa iki, wah. Lah kene berpengalaman ya. Berpengalaman kaya apa wae? Kowe iki nggujengi kuping ngene rong geo kok berpengalaman kaya apa wae. Lah, anu rupamu ketok. Rupamu kocak gak idak ngono. Wah, makane lho, Len, pitmu, Len. Oh iya. Bali rak kowe. Bali rak.